ide sapa sungkem karo kowe? Lu ngomong kok. Iya toh. Jelas anjir. Ire. Nunggu. Bayo. Nunggu. Ge, sapa sungkem karo kowe? Yo yo nunggu. Niki. Yo. Dan kreator. Tuh. Arek muni baca imun. Bos, rame bos wong bodho mulih ning desa. Nyapa to? Kok iso ora enak sing tekok kowe kok, Pak. Kikuk kikuk. Lho, klejingan di binti kan kok no pedol berang. Oh, minta maaf sih. Sungkem kene, video dul. Video dul. Sungkem. Pede sapa sungkem kar kowe? Wis ngomong kek kok. Jelas anjir. Ire. Nunggu. Bayo. Nunggu. Gede sih kok sungkem karo kowe. Yo nunggu. Niki. Yo. Dan kreator. Ora oleh bayaran rek jalu. Yo. Isi nang kuwe anyar sarung lingkose ya, Mas. Yo. Oh. Lene jilek Joko. Ngene anu. Eh bro gini omah lor ning ngene mbah aku. Oke, sama-sama. Ponak-ponakan mlumpuk kabeh sing jembutan sing urung jembutan nenek iki, Bos. Adine. Iki lho keparat iki. Sandalku sapa sing nganggo? Bareng. Ya, Bu. Tapi bos. Tapi ora dadi tapene, Bos. Tapi bos. Sampai putih baru ya. Yo laki yo kenapa sana. Wes ketane no bi. Wes ketane wis ngene. Wes roken. Ya aku samangku. Ya aku kengene. Kandhani yo gak sama. Nyanyi ya. Yo anu to pekorone. Yo mati to. Saya bosok ya rasane. Iki ibarat lengo karo banyu. Ya. Belah pitik apa belah unta, Mbah? Pitik, aman. Bos, langsung saja kita makan. Lah. Halo, Mbah. Mau makan apa? Tiga betul kono piye? Mangane? Kita nge-vlog sih kok sok jurit pengen jadi seleb kok sok gunanmu urung ya urung piye to urung tak pateni lele Joko nang ndi to gunung karo tuane yo masak weh ayo kita kan yuk gak iso lho cacaki ngono pengen dadi seleb isin kok. Ye. Ora. Ora nggowo to, Dul. Udut e tikus iki. Gak ngene ngapain? Ngene ngapain? Live. Oh, tak live YouTube eh. Nih. Ya piye to? Ya iya kok bodho. Masih yang ganteng gitu. Iya. Masih kok. Masih baik. Yang ganteng tapi
cek ganteng marofi. Ganteng pi. Ganteng ganteng. Ya neng tapi cek ganteng marofi. Ngecis. Aku ganteng di mak karo marofi akan kapi. Karo mulu warung ini. Karo pai padha. Kok ngono arep muni ganteng marofi no kala dinulu. Ganteng rapi. Nek rapi iki anake mapan. Nah, kok anak Lasmi. Yo ora. Nek wis blake anake sopan, rapi anake. Iki keturunane arek Mbah Somo lho. Ora ngene. Nek blake iki rada njrebet wong wedok. Eh, rapi ndi e rapi? Hah? Wis bendi lho Mbah Somo. Mau ada tak punya? Trinah wi. Trinah. Kowe bahasa Trinah. Ini bahasa Trinah kata sekali lali. Oh iya. Manggone pirasan. Mbah Trinah ke? Sarina. Cek dulu. Cek lare salamun terus cek. Kene enek wet kene. Bung ne Mbak Yuni Mak Ewi lali kok. Sopat. Garo. Pokoknya entah cilik to anune. Jeng abiru kae. Sing pinggir kulon. Cilik-cilik lho. Citok Mbak. Lah ya cilik-cilik wi po tak sekar kabeh cilik-cilik wi. Yo mesti tok. Ditaruh kan enak bahasa ngitane loro cilik-cilik iki. Duwe. Ora ning ya wis lho. Itu. Etane iki jeneng gedhe malah nggo darmo skemen iki gedhe. Ali. Ali. Aku nak mah ditakan karo skemen. Aku tak beli. Iki gimana? Nak mah juga kok mambu iki. Gak, wis gak nama. Gak aku yo. Beda ya tak. Ciling orang. Enggak lah iki. Wis bawa tau ro. Kene nyangoni lho yo nek dhewe. Sopo? Mbak Bayan sekimane yo, Pak. Oh, Mbak Bayan. Mas Kimah. Jenenge anake mae HP ditinggal. Heeh. Jenenge anake. Yo anake nang Jombandang ngene, Jakarta, turu telu. Woi, kene kurang segoro nu. Ayo. Besar yo, besar. Nah ini nama. Nah gini bang, nanti. Wah, dul. Bukan tak ya. Kau pengen kau Yo pengen kau ni. Anu to, asyut ini pengidul to bareng nu kita air sayup nu lo. Sayup-sayupku mendengar. Aku nggon bahasa mek. Tak sangoni aku muah aku kagetun aku. Kok pengine dia? Simon. Rono we. Kakang Simon. Oh eh. Masak ngene masmu iki. Kakang Simon. Kakang Simon. Aku ya ning ngene bapakku. Rok. Ya disungkemi. Makasih Mbah Kak Arsip Pokar. Makasih. Yo yo wis gorang gaplok iki lho, dik entuk terus. Dik entuk terus. Yo keti besok ya Mbah Sam nak kerja ketika Iban sore. Iya bos. Ya bos. Sepil investasi ya apa investasi bodong. Orang lo wis gede wis gede to. Ora iki wis sampean iki wis gak investasi bodong. Ya wis ora lah, Pak. Iki lha iki, iki apa? Investasi bodong iki kok. Ini bunyi menyang berapa wis? Iki. Dek bunyi. Tuku somai berono, dek play tengah. Di sini tepung, garam misbah. Di sini tepung putih, gak kena dipangan, dek banyak kena. Ini mah kena, gak mateng wi. Mateng. Mau pingin pak dek semua ya? Malah biar metu wi.
Bokar mantur yen. Nggih, nek pare iki dolan kene yo. Doang. Mbah, gak kober, Mbah Sam. Sehat-sehat Mbah yo, tak mantur sik Mbah, sehat-sehat pokoke. Iya, insyaallah. Ngare tandur. Ulang-ulang hari ini selesai. Tandur. Kok mendung? Yo, kelaru ae. Motor ku iki. Padat ta? Motore padat. Boten. Kok pingin ngene anu lho. Eh. Tapi aku ora melok. Tapi aku ora melok. Ya karo sumpah. Ayo, Mak.